potongane gundul lho. Gak percaya nesu iki. Aja mbok terus-terusane. Dandung tak. Ya cok ndasmu. Meneng trik. Enak lho. Enak Cen. Enak. Iya. Untek nyapo. Dada. Ngomong bareng. Ngomong kancane moh. Aja ngono. Trik Cil wonge gering. aku rada awak mulai wis seminggu. Rumba-rumbu. Aja mbok kae ngono kuwi. Ngawur. Dandung tak. Trik. Ya.